Iki lho yu bahane cukup nganggo sego luwean wis dadi kerupuk kena dienggo lawuh mangan yu iki renyah gurih bawange krasa bahane ana sego wadangan geingi yu iki sakmene iki terus dikom banyu sak cukupe pokoke sampai kelem kabeh segone nah kaya iki lho yu iki bar ngene terus didiamno jarno sampai bedodok banyune nresep kabeh kaya iki nah terus siapno bumbune ana bawang putih sing diulek uyah tumbar bubuk bawang putih bubuk ambek masak ngono terus dilebokno blender kabeh sego kum-kumane mang ambek sak bumbone terus di blender sampai lembut iki nek wis lembut pekno adas sing luwih gede terus dipindah ning adah ngene iki lho yu nah terus tambahi tepung tapioka diucel-ucel nek isek kelet iso ditambahi tepung tapioka neh pokoknya sampai sak cukupe yo yu nah terus diucel-ucel neh sampai ora patek kelet yu tapi jenenge sego tetep kelet tapi lak luwung nah diucel-ucel ngene iki lho yu bar ngono tangane diminyaki terus dibentuk kaya nape bentuk apa ngene iki yo dindeng-deng ngene iki diunder-under ngene iki lho apa le jenenge lali terus dicemplungno ning jero banyu sing wis digodhog molak-malik yu iki dicetak kabeh kerupuke bar ngono digodhog sampai umop sampai mengapung kabeh ngene iki jarno sedelok ben mateng sampai sak jero-jerone pateni kompore terus diangkat bar ngono ditiriskan ditekekne wakul kerawangan ngene iki yo nah bar ngene iki diademno sik sampai adem bar ngono dilebokno kulkas sedina suwengi. Nah iki hasile saka kulkas yo iki siap diirisi. Bar ngono diirisi kabeh, kenapa dikek kulkas ben kena diirisi. Soalnya nek gak dilebokno kulkas letoy yo alias gembuk. Nah nek wis diiris kabeh ngene iki siap dipepes sampai garing. Bar ngono terus digoreng ning minyak sing panas, minyake sing akeh yo ben hasile apik. Lho iki lho yo mekare apik yo langsung siak-siak dilebokno iku mang. Kok nek pas panas banter garinge apik hasilnya kerupuke yo apik kaya iki yo nah iki lho wis nang ayo dijajal yo.